tahu kemurep enggak? Bahasa Indonesia ini tengkurap. Cara mereka mengkurep. Cara Cilacap kemurep. Nganggo kol-kol aku bro, kemurep. Jebule pancen bener, mbuh bunyai mbuh wong wadon biasa. Wong wadon kok mis turune kemurep, kuwi angel cutik-cutikane kowe. Onyong bewingi wis ngalami. Nyang gone kemurep. Ahlan wa sahlan bin nabi. Ahlan wa sahlan bin nabi. Ahlan wa sahlan bin nabi. Ahlan wa sahlan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Godong kelaras pelem kueni maring sawah sangu serabi. Walaupun panas cuaca hari ini, ora masalah penting wis payu rabi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing sami semangat jawab uluk salam kula. Kula dongake mangke dugi dalem entuk duit 8 juta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin adh-dhahirin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadil Fatih lima ukhliqah wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil adhim. Amma ba'd. Hadaratal mukhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatid wal ustadah, ingkang tansah kula hormati nuninjing kang kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Rama Kyai Haji Sunaryo SPD, ingkang tansah kula hormati nuninjing ingkang kawula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng Rama Kyai Haji Hasyim Hamidi selaku takmir masjid, ingkang tansah kula hormati nuninjing kang tansah kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Rama Kyai Haji Muhammad Harwani selaku MWC Kecamatan Pulus Pesantren, ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang kula taati fatwa saha dawuh-dawuhipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Rama Kyai Haji Sartono selaku tanfidiyah ranting banjur mukadan, ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang tansah kula taati. Dumateng sedaya para Rama Kyai, para Bapak Kyai ingkang tansah kula hormati nuninjing kang kawula cadhong barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Ibu Nyai Hajah Badriyatul Khairat selaku PAC Muslimat Kecamatan Pulus Pesantren, ingkang tansah kula hormati nuninjing ingkang kula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng Ibu Nyai Hasyim Hamidi selaku Ketua Muslimat Ranting Banjur Mukadan,
ingkang tansah kula hormati nuning ingkang tansah kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng sedaya para ibu nyai pengurus muslimat ancap bulus pesantren ingkang boten waget dalam sepat asma karimipun saestu boten ngirangi ros taktim kawula ingkang kula pundi-pundi nuning ingkang kula tandimi. Wabil akhos dumateng forum komunikasi pimpinan kecamatan bulus pesantren Bapak Camat atau yang mewakili Bapak Babinsa Babin Kamtibmas mewakili saking Koramil napa dene sektor kecamatan bulus pesantren ingkang kula hormati. Wabil akhos dumateng sedaya para pangemban-pangembating projo, para penggawa-penggawaning projo, aparatur pemerintah desa, desa Banjur Mukadan. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Rian Sugiyadi selaku kepala desa, desa Banjur Mukadan beserta perangkatnya yaitu seperangkat alat sholat dibayar tunai. Lawian kalau ingin dadi pengantin anyar. Bapak Rian Sugiyadi ugi selaku gelondong sepuh bulus pesantren ugi sekaligus ketua tim penggerak PKK Banjur Mukadan Ibu Yulis Nur Listiawati lan sedaya keluarga besar aparatur pemerintah desa Banjur Mukadan Bapak Sedes, Bapak Kadus, Bapak Ketua KMD, Bapak Ketua PPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT wonten Banjur Mukadan mugi-mugi berkah pangkat dadosaken maslahat lan nambah manfaat. Allahumma wabil akhos kepada ketua panitia penyelenggara pengajian akbar rutinan muslimat anak cabang bulus pesantren bertempat wonten ing ranting Banjur Mukadan dan seluruh Banjur Mukadan dan seluruh muslimat ranting Banjur Mukadan. Saya minta tepuk tangan dulu dong kangge ranting Banjur Mukadan luar biasa. Mudah-mudahan sedoyo keluarga besar muslimat anak ranting Banjur Mukadan, keluarga besar muslimat seanak cabang bulus pesantren ditetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, kaperangan sehat panjang yuswa, yuswa ingkang manfaat barokah, paringi mawaddah warahmah sakinah, sumrambah dumateng kita sedaya para jamaah. Allahumma Tanfidiyah Surya Nahdlatul Ulama Banjur Mukadan, pimpinan muslimat Nahdlatul Ulama, pimpinan fatayat Nahdlatul Ulama, keluarga besar gerakan pemuda Ansor, rencang-rencang banser ingkang kula hormati Garva Garda Fatayat ingkang kula banggakan, mboten supe Ibnu IPPNU Karang Taruna ugi dumateng keluarga besar Jamiah Shalawat ingkang tansah kula banggakan. Sedaya para tamu undangan ingkang tesi jumeneng adek ora keduman panggonan, sibuk kipas-kipasan ra keduman senek jajan walaupun duduknya lemprakan, mudah-mudahan tetap keduman kerohmatan, keduman keberkahan, keduman pitulungan. Bebasan setara bakalan doyan dedemi terandulit melampir orang mampir nyiplat raklet gerandong orang condong panas pati ilu-ilu rapada melu semingkir kabeh rawe-rawe rantas malang-malang putung mengkau pengajani tuntas bojokun jaluk diambung. Saya para bapak haji puhajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Sallu ala nabi Muhammad. Kanjeng nabi ngendikaaken an-nisa u'imatul bilad, perempuan adalah cakaing negara. In saluhat saluhal bilad, nek wong wedo esae keluargane kuat, negarane nggih kuat. Allahumma amin. Tapi wa in fasadat fasadal bilad, wong wedoke rusak, keluargane rusak, negarane ancur. Na'udzubillahi min. Maka senajan kula panjenengan sedaya adalah piyayi estri, walaupun pun kagungan suami, ning tetep namanya muslimat kudu rajin ngaos karo mantu kiai ora basa. Ulang. Kula panjenengan sedaya muslimat senajan sibuk tiap dinten tiap hari, ning muslimat tetep kedah rajin ngaji.
sing sepu aja poso karo sing nom. Kan kudune sing nom poso karo sing sepu, betul. Sebab ngaos karo ngaji niku sae. Sebab ternyata muslimat tetap onggeh Pak Lurah banjur mukadan. Tepuk tangan dulu juga kangge Pak Lurah yang ikut berkontribusi derek menyengkuyung saking muslimat anak cabang sebulus pesantren. Karena ternyata banjur mukadan ranting muslimatnya kepanggenan rutinan sehingga Pak Lurah pun saestu derek mangayu bagyo. Hari ini begitu luar biasa, saestu punyai niki lautan ijo-ijo baju muslimat. Saya yakin dinten meniko sing waune dereng damel seragam karena mumpuni dadi gawe seragam. Onten sing seragame anyar niki. Subhanallah. Ning jujur mawon saking kula dugi mriki gledhekane kula taboki buat. Jujur mawon kula kepanggih jenengan sepindah remen bingah, tapi kaping kalipun kula curiga. Kaya kayane jenengan rawuh wonten mriki mboten namung badhe ngaji rutinan, tapi karo penasaran teng penganten anyar. Leres niku. Pantesan bareng kula minggah panggung teng mriki Pak Lurah wonten ibu-ibu bisik-bisik kados niku. Oh ya memper mumpuni mlakune beda. Nanti sembarang mlaku bedi titeni. Bu, kenapa di NU ada wadah muslimat? Karena tanggung jawab kita sebagai ibu rumah tangga kalau sampai masalah bab haid kok wong wedok ora ngerti, maka suaminya yang bertanggung jawab sampai akhirat. Jangankan bab haid, mandi wiladah kok wong wedok ora paham, nembe babaran niku ono namanya mandi wiladah. Kok suami dan pihak keluarga suami tidak mengingatkan, maka suamilah yang bertanggung jawab atas nama istrinya. Jangankan sampai ke bab mandi wiladah, sampai ternyata ngurusi tali pusere bayi tenggene kitab ciptaanipun Mbah Soleh Darat dipun jelasaken ternyata sampai ngurusi tali pusere bayi adalah tanggung jawab seorang suami. Mula kenapa muslimat ken derek ngimbangi ngaos, derek ngimangi ngaji, supaya laras-laras seorang suami mampu memimpin seorang istri ingkang solehah. Maka berbanggalah hati panjenengan. Jee sukarawo monggo-monggo Pak Yai. Jee lagi muslimat konten bapak-bapak gipung ye. Mboten menapa Mbah Yai. Ah siap Pak Lurah nggih. Pak Lurah sing ali-aline sekeong-keong. Niki ngapunten nggih Bu Lurah. Niki kadose Pak Lurah caket kali kula niki mandan sengaja. Saleh niki jere pengantin anyar isih gelem nyetrum-nyetrum kados. Nggih monggo-monggo. Pangapunten Rama Kiai. Niki sak wontenipun panggenane amargi nggih Ketua PAC Fatayat ugi nderek hadir, sumangga-sumangga pinarak wonten papan palungguhan. Sak watawis niki pangkon-pangkonan nggih Bu Nyai, ya Allah. Jenengan dugi wingi mriku ya Allah, nganti ngisor wisa kana. Assalamualaikum. Nggih yang di pekarangan sana, halo. Iya, masih sadar? Masih. Alhamdulillah, keduman senek napa mboten? Mboten. Jenengan ora keduman senek? Mboten. Mulane melu urunan. Mpun urunan tapi tetep mboten keduman senek. Moga-moga rejekine sing barokah. Sekedap niki sing sami kipas-kipasan, deleweran keringete, mblopor celake, mudah-mudahan dadi melu mblopor dosane. Mblopor penyakite.
ngapunten ingkang kathah subhanallah nang selempetan ya nang menung sambarang ya Allah. Pangapunten ingkang kathah dalem nek mriksani bibu sami jumeneng niku kadang kula mboten tegel. Dados kana kula mboten tegan ya ngajine ora sah suwe-suwe. Ingkang engko bengi malam Jumat. Yasinan. Dados ngajine mboten usah dangu-dangu nggih. Dangu. Sing dangu. Sekedap ukurane dangu tenggene banjur mukadan niku pinten jam? Dalam yo sing manusiawi. Niki kula minggah persis mangkene iki jam sedoso langkung seperempat. Dadi mangke mandape jam pinten? Jam 2 sore. Subhanallah. Berarti ngajine sekawan jam. Oh, jebule muslimat gragas-gragas. Mudah-mudahan sampai pun acara mboten wonten alangan satunggal pun menapa Allahumma. Amin Allahumma. Tanggung jawab menjadi muslimat adalah mboten namung pengajian akbar ingkang ramene kados niki mawon, tapi ternyata teng setiap rutinan baik anak ranting-ranting sampai anak cabang semangate ijone kedah kados dinten niki. Setuju? Sepakat. Kenapa muslimat kudu rajin ngaos? Karena dijelasaken tenggene kitab Qishatul Aulia, dulu ada seorang salafus soleh namanya Syaikhona Zakaria Al-Ansori. Kagungan santri niku jumlahe ribuan. Tapi dari ribuan santri ada dua santri kesayangan namanya Imam Romli kalian Imam Ibnu Hajar. Dari kedua santri niki ternyata Mbah Kiai Syaikhona Zakaria Al-Ansori titip pesen, "Le, sampean wis cukup gone ta'alum golet ngilmu nang gonku. Sampean saiki wayahe mukim, duwe bojo njur terjun nang masyarakat. Ning aku titip pesen, senajan sampean ngesuk wis mukim terjun nang masyarakat, tulung sampean tetep nglanggengke ngaji. Nglanggengke ngaji duwe santri pitu. Pulangen senajan santrine mung pitu. Santrine telu, pulangen senajan santrine mung telu. Orang duwe santri, pulangen anak bojomu. Iku jenenge nglanggengke ngaji." Ternyata Syaikhona Zakaria Al-Ansori mengutus dua santri kesayangan, Imam Romli ditugaskan dakwah ngaji tenggene kalangan masyarakat sing elit, kelas-kelas pejabat, glondrong sepuh, DPR, kelas-kelas camat, bupati, niku tugase Imam Romli ceramah tenggene kalangan kelas-kelas pejabat. Tapi Imam Ibnu Hajar ditugaskan oleh sang guru ceramahe wonten inggene daerah nun sewu Banjur Mukadan, Banjar Mukidi. Nanggone tukang nutuki mlinjo, tukang tandur, tukang matun. Niku adalah kalangan ingkang kangge dakwahnya Imam Ibnu Hajar. Nanging boten nonton ingkang cemburu, karena menawi sampun dawuh saking sang guru boten saged diganggu gugat. Sehingga bareng berpuluh-puluh tahun ternyata Imam Ibnu Hajar sukses antuke ceramah tanggene Banjur Mukadan, dan Imam Romli pun sukses antuke ceramah teng kalangan kelas elit ngantos Imam Romli dadi kiai sugih. Ternyata Imam Romli satu ketika kemutan kangen kali konco kamare wekdal teng pesantren gene ku Imam Ibnu Hajar. Akhire pun timbali ken kumpul ketemu silaturahim halal bihalal. Karena Imam Romli sing ngundang, yang pesen restoran Imam Romli, sing bayari restoran Imam Romli, sing mesen makanan Imam Romli. Imam Ibnu Hajar kali garwane mangkat teng undangane Imam Romli, makanlah tenggene rumah makan. Bareng temu kangen, ngobrol asik, pas daharan
ternyata maaf, bojone Kiai Sugih, geniku bojone Imam Romli, tiba-tiba nyeletuk ngomong begini. Dadi wong wadon tuli kaya nyong, golet bojo ya uliye Kiai Sugih. Kini lagi cerita nang kitab Kisotul Aulia. Mune surak-surak nyong dadi curiga karo jenengan. Dadi wong wadon kaya nyong kie, dadi punyai Sugih. Dadi nek bangun pondok pesantren, ora mawin dadak golet sumbangan. Gawe pesantren ora mawin dadak gawe proposal. Gawe pesantren ben ora mawin dadak perintah karo santrine adol tanggalan. Begitu ucapnya Bunyai Sugih bojone Imam Romli. Ternyata bojone Imam Ibnu Hajar ana lagi mangan sate ambal. Jan klakep meneng ora gelem munyah maning. Tersinggung. Akhirnya karena tersinggung ora gelem munyah maning terus jiwit sing lanang nang sebelah Imam Ibnu Hajar dijiwit nang sing wadon. Bali Pak. Bali siki. Pakrem Bali nyung Bali dhewe. Bali pokoke siki Bali. Lah mangane burung rampung kok nang bebek ngeplok kon Bali. Pokoke Bali ora gelem nyung Bali dhewe kok. Tenanan sing wedok ora pamit ora ngapa gara-gara tersinggung piambake kondur, akhirnya Imam Ibnu Hajar pamit kali Imam Romli nguber sing wadon ya Allah. Jebule wong wadon ora bunyai ora santri, pokok wong wadon nangger jengkel mlaku kaya barat, petik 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 petik. Angil diuber. Bareng tekan ngomah, bojone Imam Ibnu Hajar saking mangkele buka lawang sekarepe dhewek tutup banter banget jeger. Terus nang kasur turu kemurep. Ibu tahu kemurep enggak? Bahasa Indonesia ini tengkurep. Mengkurep. Cara Cilacap kemurep. Nganggo kol-kol aku bro. Kemurep. Jebule pancen bener. Mbuh bunyai mbuh wong wadon biasa. Wong wadon kau misturune kemurep. Gue angel cutik-cutikane gue. Onyong bewingi wis ngalami. Nyanggone kemurep bembatin inyong bisa jengkel ya. Jane antara sadar karo ora. Wong wadon nangger wis jengkel angel cudik-cudikane. Tapi maaf bagi piyayi ingkang alim, buset jengkel kaya ngapa ora gelem nyeneni sing estri. Demikian Imam Ibnu Hajar tetap ngelutik sing wadon ayang embeb. Selawas-lawasnya rumah tangganan karo kowe nyenembe weruh kowe turu kemurep kowe. Ana apa ngene cerita ya Allah Pak. Apa ora peka nek dadi wong sing peka Pak, peka. Apa mau nang rumah makan ki ora krungu kupinge? Astagfirullah. Nyenembe krungu lho kowe ngucap nguping-nguping nanyong. Nek biasane ngucape talingan kok siki mali kupingan ana apa, Ma? Wala papak bener ke? Bojone Imam Romli nggone ngomong bener ke? Mbok ya dadi kiai kowe kiai sing sugih, Pak. Ke Imam Romli tek deleng ya Allah sarunge ben mlipis banget anu sarung BHS 3.500. Nganggone koko, nganggone jas dadi keton necis, metune sekang mobil Fortuner Pajero. Sekali-kali pakai Imam Romli nek diundang nang bupati musim politik musim pilihan presiden nek diundang ke ditampani duit-duit wuwuran ya ditampani ben kaya Imam Romli Pak aja dina-dina kaya kue bae lah sarung yang gane siji-siji ini mentul-mentul ngelinting kaya sok beker motor kaya kue Pak napa jawab bae
Imam Ibnu Hajar. Oh, jadi selawas-selawas kowe tek rabi nang nyong, kono ngempet izin mah. Kowe izin dibojo kaya nyong mah. Ya ya ya, tek sumpah malah dinagi awakmu. Nek sampean arep dadi punyai, ayo dadi punyai sing anda pasor. Tapi nek sampean kegimiran karo banda, tek ajak kowe seki maring pekarangan buri. Geret sing wadon, urung pernah Imam Ibnu Hajar sejengkel itu sing wadon diseret digawa maring pekarangan buri. Dugi teng pekarangan buri, Imam Ibnu Hajar ngucap, "Ma, mundut pacul." Sing wadon mulai gemeter. Ora sabet di ora tek paculi kowe nang kene. Tek paculi kawit nyim mulane anake pitu dadi wong kabeh langka dadi cempek. Sing wadon manut mundut pacul. Niki pacule nggih napa? Paculan kowe tanah pekaranganku. Lah, kok lagi jengkel-jengkel kok kon macul manut saiki macul. Tenanan sing wadon macul babet-babet ora patos jero. Ternyata ditemukanlah onten peti teng pekarangane Imam Ibnu Hajar. Dibuka teng sing wedok, ternyata isine peti adalah bongkahan emas, kathah-kathah berlian dan gepokan duit sak pirang-pirang. Mencerita tok merinding, Bu. Ternyata Imam Ibnu Hajar ngucap karo sing wadon, "Delengen bandaku. Pire? Sugih apa ora ke bojomu? Bareng sampean deleng bandaku mungkin nyong paling sugih sebanjur muka dan kene. Priwe wis iki? Arek takoni kowe nang nyong mumpung nang arepe bandaku. Nyong ki asline anake wong sugih, tapi mergo pikantuk dawuh sekang guruku aku kon ceramah nang gone banjur mukadan. Ora tukang nutuk imping. Masa iya nyong numpake mobil Fortuner? Masa nyong kyong-kyong kyengging nganggo sarung BHS? Sing ngundang nyong ki muslimatan nurutinan yasinan, Ma. Gede-gede nang amplop sapa ngajian kowe 50.000. Nyong lagi belajar muqtadul hal, muqtadul maqam, menempatkan sesuatu sesuai porsinya, menempatkan sesuatu sesuai tempatnya. Nyong dindang nang wong miskin, sebisa mungkin nyong disenengi nang wong melarat. Mulane anggon-anggon ku sarung mentul-mentul betek nggo bae. Wis nang arepe peti bandane nyong tak sumpah kowe. Nek arep nerusna dadi bojoku, ayo dadi punyai sing andhap asor rendah hati. Tapi nek sampean milih bandaku, bojonen kuwi banda sing nang peti. Dan satu lagi, Bu, ngapunten. Kalau tiang estri digarwa wong alim, sak cemburu-cemburane wong wedon, sak jengkel-jengkele bunyai, tetep kaparingan berkah nur ngilmunya sang kiai. Terus jengkelana kaya ngapa? Walaupun cemburane pada kaya umume wong wedok, tapi nek bunyai atau istrinya piye alim, tetep kaparingan berkah nur ngilmune wong alim. Napa jawab sing wedok? Ya jaga ya kue pak nyong ya ronya anak cepulik jendengan anaknya wong suki ya wong ucar ku dedek kaya bab robli sarungnya melipis anggun-anggode api kuangan untina-tina cerawai karo camat karo pejabat karo DPR karo gelondong sepuh ngali-aline sekeong-keong. Jadi Mam Romli ketularan suki ye. Ya nyong kurang ngomong imbok jere siapa. Nek musim politik jadengan nampa nih panundangannya DPR jadi mantan amplopi gede. Angger kayak caranya nyong jalu gapur apa kurang banding-bandingan nyong kayak gie. Sedacan sarungin jelengan mentul-betul kayak sok beker kayak gue. Wis sarungin jenengan sing tegandul intunya akhiratnya segandul-gandule. Bagaimana Pak Lura? Lalu bagaimana dengan istrinya Imam Romli? Tekan ngomah Imam Romli duka. Imam Romli marah karo sing istri. Padahal Imam Romli nggih mboten pernah nyeneni sing wedok. Tapi saking mangkel dan kecewa dengan sikapnya sang istri ingkang nun sewu mboten saged jaga marwahnya Imam Romli, Imam Romli nesu, "Mak,
Ini jagung. Ya cokolakala, pus ngene manut ngene. Untuk ngomong ora kowe. Patut kayak miki nang rumah makan ngomong kayak kae. Nyong isin, Mak. Ora usah isin, Pak. Nyong malah ki jaga karismane jenengan. Ben dadi kiai sing tetep disegani. Budi segani, budi lawih ngono nyong ora urusan. Kedung mangkel nyong. Pirang-pirang tahun kowe dadi bojoku. Kowe kan santri tak bojo nang nyong. Sipate ya kadek kaya dene sipate santri. Aja dumeh diparingi banda setitik kaya kowe. Dinan-dinan nukuni gelang selengan nganti tekan sikut. Aja nggo pamer. Soale apa nyong kiye asline santri anake wong ora duwe. Menyong ketitipan dawuh sekang kiyaine nyong, nyong kon ceramah karo wong pejabat-pejabat. Kita bisa bangun pesantren anu direwangi karo DPR. Pamaning wingi nembe pilihan presiden, kayak nampak duit anu sekang partai, Mak. Kan gara kemenangan malah nyong isin. Wis iki tak sumpah kowe. Nek arep dadi bojoku ayu dadi punya sing andhap pasor, tapi nek sampean kegimiran karo banda, ngetek metu sekang omahku kene ngono kowe bojo karo omahku. Ya aja kaya kowe, Pak. Nek nyong bojo karo omah kene ya nyong sapa sing metengi nyong, Pak. Ya ngucarku ya nyong arep pamer setitik karo bojone Mbak Ibnu Hajar jebul ora kebeneran. Nyong salah nyong njaluk ngapura ya, Pak. Ora usah njaluk ngapura karo nyong. Lu ngapura karo batire nyong ge. Bojone Imam Ibnu Hajar. Iya, Pak, nyong njaluk ngapura bareng bojone Imam Ibnu Hajar. Tapi bareng ana nyong dibatiri ya, Pak. Akhire bertandanglah Imam Romli kalian garwane karo nggawa gula kopi teh tindak tenggene Imam Ibnu Hajar. Akhire njur ngobrol-ngobrol, hanya terjadi miskomunikasi dan dari sinilah Imam Romli, Imam Ibnu Hajar damel penelitian. Ternyata kalau seorang suami menalak istrinya saat istrinya sedang haid datang bulan, justru talaknya tidak jatuh sah. Justru nek wong wedok lagi hamil kok ditalak karo sing lanang, malah talaknya sah. Tapi kalau seorang istri sedang haid datang bulan, kok ditalak teng seorang suami, talaknya mboten sah. Kenapa? Karena jauh sebelum para ilmuwan barat meneliti adanya bab haid, ternyata ilmuwan saking Islam niku lebih cerdas dan lebih jauh anggen bahas. Ternyata wong wedok nek lagi haid datang bulan, pikirannya mboten stabil, emosionalnya niku tinggi. Mulane bakul sega goreng rata-rata lanang. Bakul sega goreng kan dodole bengi. Wong wadon lagi ngantuk dilutik setitik becengkel. Lah dodole bengi angger lagi cengkel asin yang nganti letek. Kepingin pedes ya ana sambel lebok nak kabeh. Niku jenenge wong wadon tiyang istri. Mulane kaya napa? Di dalam Islam justru marwah seorang tiyang istri niku diangkat begitu tinggi. Mula Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam memberikan penghormatan kepada tiyang istri setinggi-tingginya, karena entah seorang pejabat ataupun ibu rumah tangga, setiap ibu rumah tangga adalah wanita karir yang sesungguhnya. Tepuk tangan dulu dong buat ibu-ibu muslimat. Contoh jenengan rawuh teng mriki saking dalem jam pinten jenengan? Jam 6. Ya padha kerenyung. Jenggole melek. Lho saking temanggung bablas mriki nah wis dadi mantu nang temanggung kana. Mantuk-mantuk kana ya kramas. Saking temanggung dugi mriki alhamdulillah. Maka niki kula panjenengan sedaya kula nggenderek hormat jenengan rawuh ta mriki gasik rawuh apa mali ibu muslimat, ibu rumah tangga juga. Ya Allah, wanita ibu rumah tangga adalah makhluk Tuhan yang sibuknya luar biasa. Saking sibuknya siap. Oh ngaten. Siap. Oh. Oh kados niku, ya Allah aku dipalak ya Allah.
Sekedap, sekedap. Oke. Okay. Ngeten Bu Muslimah. Bau kula tanglet kali Bulurah, saksine Bulurah Desa Banjur Mukadan. Bulurah, niki acaranya dalam rangka nopo? Rutinan anak cabang sebulus pesantren manggen teng ranting Banjur Mukadan. Lah, berarti selain ini ada acara nopo mali? Onten tarikan infak nopo mboten? Onten Mbak Mumpuni, tapi tarikan infaknya manggen niki sudah ditarik supaya mumpuni mutlak namung pengajian saja. Biasanya kan kulo sinarik. Biasanya kulo sinarik. Biasanya kulo ingkang mandul lan kulo ingkang ngordinir supados napa muslimat tertib anggen memberikan sedekah direwangi donga kalian sholawat sareng-sareng. Tapi mau kesepakatan dari sedaya rencang-rencang panitia plus para ibu nyanyi mereka supados anggen ngaos niku mutlak ngaji kemawon. Jadi tidak kepotong kangge tarikan sedekah mula sampun ditarok tarik wau. Karena ditarik wau non sewu kan yang urung sedekah jerene mumpuni tok ngurung sodako ya Allah nembe kali ini nyong ngaji malah ditodong nggih mangke kula tambahi sodakonya hari ini pikantuk dana sebesar dari hasil hitung cepat pakai quickon pikantuk 18.930.200 perak rupiah. Men 19 juta iki. Niki insyaallah 18 jutane ora sidak dados 19.200.000 rupiah. Niku tak tambahi. Mumpuni tok sing urung. Kaya-kayane Bulurah Banjur Mukadan durung sedako wae. Arjo Winangun nggih kadah sedereng sedakon niki. Ampun wau nggih lurah pundi malih niki? Cokopaten barang. Terus pundi malih? Banjur. Banjur pasar-pasar wage. Niki soleh tindake rebana dereng, nggih ampun. Justru mangke rebanane malah tek sawer teng kula. Muslimat dadi tukang palak kaya kaya ditambahin niki dados 19.200.000 rupiah. Monggo tepuk tangan dulu dong tinten menika sami-sami saking sedekah panjenengan Gusti Allah janji masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kama sali habbatin ambatat sab'a sanabilah fi kulli sumbulatimi atu habbah. Tiang sedekah digambarkan kaya dene nandur wiji siji tukule pitu barang wis tukul pitu setiap tangkai cabangnya 100 100 ping pitu sama dengan 700. Tersi ditambah janji Allah wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah akan menambah jumlah pahala kagem piyai-piyai ingkang reman sedekah Allahumma. Dinten menika sedaya muslimat seanak cabang bulus pesantren sedekah arupi yatra duit arto tapi mangke Gusti Allah mangsulaken kali panjenengan tidak melulu bentuke duit tapi digantos dengan bentuk badane sehat. Sehate walafiat. Putra putri saleh-salehah. Keluarga adem ayem tentrem. Semangat ngelakoni ibadah. Semangat maca Quran. Tergerak untuk semangat ngamal soleh. Usahane lancar. Karirnya bagus. Niku ganti saking panjaran sodako arupi arto. Gonolak bala narik rizki. Rizki kambel manfaat barokah. Amin Allahumma. Sing maringi 1.000 alhamdulillah. Maringi 200 luar biasa. Sing maringi 2.000 bedi solasi ora masalah. Loh, sedekah niku kan mastatotum. Saya ulang. Mastatotum, sesuai kemampuan. Sesuai kemampuan. Ingatasi tukang nutuki emping. Oh,
sampingnya ora dituduk ya bu, sing dituduk berarti melinjone disangan rumiin, terus dipundut dikeprek, subhanallah. Oh dikupas disit, tesi panas dikupas. Pantesan miki ana ibu-ibu muslimah salaman karo nyuma kerasa kaya salaman karo parut. Jebulan karo ngeceti melinjong barang, terus nambe dikeprek. Subhanallah, tepuk tangan dulu dong buat muslimat luar biasa. Ning memang wong wedok niku ngeten bu. Sesugih-sugih wong wedok pinter golek duit, itu bukan duit nafkah. Karena nafkah walaupun sitik kudu digolek seorang suami. Maaf niki. Kalau wong wadon kok nduwe penghasilan lebih gede ketimbang sing lanang, tapi dia sombong mengatasnamakan dia tulang punggung keluarga, mbok gajih akeh ana, mboten saged nggih nyukupi kebutuhan keluarga. Kula ulang niki. Mbok wong wadon gaji lebih gede ketimbang sing lanang, tapi kok wong wedok nganti sombong pilih gajinya lebih besar, ora bisa nyukupi kebutuhan keluarga. Tapi suami walaupun sedinten menguli 80.000 mesti cukup go nyukupi kebutuhan keluarga. Mula kenapa nek ana wong wadon kok mamat boten terima lan boten sabar karo wong lanang sing kerjane kok nun sewu ulie pas-pasan, padahal nggih pun berusaha ya dadi petani, dadi kuli bangunan, tapi sing wedok kok nuwun sewune merasa sombong ulie lebih kata orang sa dadi istri, dadi randa bae sekalian. Soale nopo? Gini ku wau wong wedok kudu sabar. Sesabar-sabarnya kita wong golek duit esi kalah kalau sabare Sayyidah Khadijah. Ternyata tanggene anu ngajine sampai jam 2 sore kan? Yeah. Ya mung takon tok nyong. Slabu serius ki. Apa maning nggrali senyus nyeleng kirut ki. Serius banget ki. Nyong jane wis diomongi nang bojone nyong. Nyong ora lelenje-lenje, Bu. Jane dinten iki kula wis mandan mareni. Tapi kadang-kadang kelalen. Nayan gara-gara lenje ora liake. Kecamaah maksude, sallu ala Nabi Muhammad. Lamun menungso dicoba kelawan kesenengan lan kemewahan, uripe sarwa kecukupan, kepinginane keturutan, dheweke ngomong kanthi gampang. Iki kanugrahan ning pangeran, dheweke ngomong kanthi gampang. Iki kanugrahan ning pangeran. Salawat sareng salatullah, salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. Tawassal Nabi bismillah, wabil hadi Rasulillah, wa kulli mujahidillah di amalil badariyah. Nabi Muhammad. Luar biasa. Niki grup rebana dari mana? Dari mriki. Dari mriki. Lo nembe nemu basa anyar niki. Dari mana? Dari mriki. Mau kemana? Mau ke mriku.
Niki karena semangat saya sawer dulu nggih grup Rebana dari mriki. Datak di Terawang barang. Kelasnya nyawer status ora pantes. Ngantara gaji lurae karo amplopku sepanggung begede amplopku. Kelalen urung ngucap matur nuwun. Sami-sami, pinter nggone mangsuli, ora se repot-repot tapi ditampani. Mudah-mudahan tambah salawat, tambah mahabbah, tambah mahabbah, tambah syafa'ah. Amin Allahumma. Lanjut? Sampai jam 2 sore? Berarti sholat duhur setengah telu? Oh, modele muslimat banjur mukadan. Angger duhur kasaran asar ke magriben. Mudah-mudahan sampai pun acara tidak ada halangan satu apa. Allahumma. Bu, wanita ditempatkan di posisi dijaga sangat marwae tenggene Islam. Sampai-sampai kula pandhasdaya nderek teng muslimat maringi sedakuan mawon pikantuk 19 juta lebih. Niki kula jenengan aja padha cilik ngati sing namung maringi 2000-5000. Ternyata mbiyen ketika Sayyidah Khadijah tenggene detik-detik ajalnya pun jelasaken teng kitab namanya kitab Al-Bushra fil Manaqib Sayyidah Khadijah Al-Kubra. Niki kula dudu lagi pamer ngilmu. Kabeh-kabeh keterangan nang kitab kiye karangane kiye mboten. Lha mboten lagi pamer ngilmu, lo sedang meyakinkan kalian jenengan. Apa yang saya sampaikan tidak hanya sekedar viral atau gara-gara terkenal terus kelonggone ceramah hanya modal saking internet. Saya sampaikan ke jenengan, mboten modele begitu. Ngapunten, kula mboten wantun mundut materi teng internet karena kuatire kula ngesuk nang akhirat mbah Google ora tanggung jawab. Dados kula nggih gadah guru, kula gadah kiai dan sanat keilmuane kula tetep kula kepingin nyambung ngaos ngaji saben dinten Jumat. Alhamdulillah kula menika harus ngaji kali kiyaine kula, gurune kula. Selain sak niki ya bojone kula alhamdulillah melu ngeces kula. Ngeces ngilmu maksude Yusartina. Ket mau tek titeni nang nyong lagi ngaji serius-serius. Anan ini Sartina. Ya Allah. Jebule dari grup dari mriki Nini Sartina. Ngene dandan celakan kawit lebar subuh wau nggih. Nggih untung disawer teng kula. Salu ala Nabi Muhammad. Ternyata teng keterangan teng kene Al-Bushra fil Manaqib Sayyidah Khadijah Al-Kubra. Diwastani Al-Kubra niku karena ternyata Sayyidah Khadijah anu randha sugih, guys. Randha sugih. Randha sugih. Randha sugih. Saking sugih Sayyidah Khadijah, hartanya niku diperkirakan sebesar 2,34-nya tanah Arab, saking sugih. Ternyata memang Sayyidah Khadijah niku randa berprestasi. Kenapa randa berprestasi? Karena entuk Kanjeng Nabi si bujang, dadi anggere randa uli bujang kuwi prestasi. Onten teng mriki. Iya, dadi nek jenengan teng desa Banjur Mukadang ana randa uli bujang, kuwi jenenge randa berprestasi. Aja ngucape turan-turan. Jere malah lewian ngarang prestasi. Ternyata Sayyidah Khadijah wekdal dereng dinikah teng Kanjeng Nabi statusnya randa dua kali. Tapi randanya randa yang sangat menjaga marwah karena randa ditinggal set.
Dok, mulane ngapunten ingkang kathah teng keterangan hadis riwayat At-Tirmidzi nginjang tenggene akhirat ketika Kanjeng Nabi buka lawang swarga nembe dibuka setitik ana sing blodos. What is a blodos? Blodos is a nyeruntul. What is a nyeruntul? Nyeruntul cara mriki napa? Ah, bahasa Indonesianya nyelonong, cara Cilacap nyeruntul, cara mereka? Sami, nembe dibuka lawangi swarga, buka sitik, tiba-tiba ada yang nyeruntul. Siapa yang nyeruntul? Yang nyeruntul adalah seorang ibu rumah tangga yang pipinya kehitam-hitaman, tangane kapale kasar kayak parutan kelapa, ya ke wong wadon sing numpake motor ritinge kanan belok ke kiri. Tapi bukan sembarang ibu rumah tangga. Dia adalah seorang janda yang ditinggal wafat oleh suaminya, memutuskan untuk tidak nikah lagi. Khusus kangge ngempani anak-anak yatimnya, dia berhak mlebet swarga dengan cara nyeruntul. Mantep apa mantep? Keren apa keren? Hidup randa. Anu, Pak Lurah sekedar Pak Lurah asmane subhanallah karo sing arep ngamplopi melak kelalene. Pak Lurah Bapak Rian, Pak Rian subhanallah, Rian the massive napa Rian? Subhanallah, bukan asli Jawa. Asli. Lah kok besar di Jakarta, pantesan bedeol, Bu. Ngene iki lisane radi kirang Jawa tenanan. Lahir di Kebumen tapi gede di Jakarta. Terus golet piting nang Banjur Mukadan. Alhamdulillah. Sudah berapa periode Pak Lurah? Oh, baru satu. Udah berapa tahun? Sudah 5 tahun. 5 tahun pantesan dari postur perutnya Pak Lurah. Kayak ini balik modal. Siap-siap. Lurah niku serba tanggung jawab ageng. Modal-modal dewek. Betul Pak Lurah. Bukan PNS, apa meninang bulus pesantren, daerah mirit, ambal, bengkoke guanu rawa, Bu. Bengkoke sawah rawa. Unyu ngerti dewek sing sabar ya, Lur. Mudah-mudahan Lurahe maksude, mudah-mudahan berkah kepimpinanipun dados lurah ingkang adil, ingkang amanah, jauh dari sifat dolim Allahumma. Amin. Arep takon apa mering lurah Rian miki dadi klalenyong lah. Ki basa apa miki ya? Oh iya, Pak Lurah Rian, mriki tenggene Banjur Mukadan ada randa apa enggak? Kenapa takone karo lurahe? Kyu dulurae kana arep golet randa kempling niku mboten. Berarti beliau niku ngertos status warga masyarakatnya. Teng mriki Banjur Mukadan ngendikane Pak Lurah banyak randa. Tapi ngapunten, randa sing saged mlebete surga nyeruntul niku khusus randa sing ditinggal mati. Sedo mati pitik pe mati. Kasar-kasar banget pancen wong kene. Tapi nek randa ne maaf, randa pisan, randa pegatan, randa cere, mlebete swarga yang ngantri kayak masyarakat liane. Kenapa? Karena kalau randa cerai berarti kan ada mantan suami, ada mantan istri. Lah mantan suami walaupun tidak ada tali nikah marekore karo pengantin, karo bojo lawas, tapi tetep sekedap nek sing ngurusi snack bae ya Allah. Ki miki sing malak nyong ki miki kuwi. Oh, bendahara. Pantesan bendahara memang harus disiplin. Nggih, siap-siap. Anu pangapunten ingkang kathah. Pun nonton dak. Oh, njenjen. Ngapunten sangat Pak Yai, Pak Lurah. Niki memang sedaya wau nggih seneke ta mriki kathah tapi bagi-bagi kan kali sing boten sami keduman senek. Pangapunten nggih Pak Yai. Anu niki ngawasi ngantos jam kali sonten Pak Yai. Ibune kuat.
sampai jam kali sonten kuat. Nggih, monggo-monggo. Nggih, ya Allah. Ngurisi besek ora rampung-rampung ya Allah. Nggih. Niki ngajine serius banget soalnya Bu. Kula nggih nang kene bayarane larang. Nyong krungu-krungu nanggap mumpuni kan modalnya akeh. Lah niki kembangnya kembang asli ki. Dikirane ora duit ki. Tukul dalam subhanallah matur nuwun bos kembang. Bos dekor barangan. Berarti niki jan ora bayaran. Ya Allah. Oh bayarannya mungkin. Nggih, biasane dekor-dekor teng pengajian niku bayarane niku mboten full kaya teng pengantenan. Nggih, Mas. Matur nuwun sangat. Tepuk tangan dulu para donatur Agnia juga, Mas. Dinten menika matur nuwun sangat. Matur nuwun Pak Lurah juga sudah nyengkuyung kami Fatayat Muslimat sekecamatan Bulus Pesantren. Matur nuwun sangat. Lanjut nggih, Bu. Jenengan ki ngurus apa maning nggih, Kadi? Gemes nyong rasane. Wis rampung. Dereng. Mana? Kuyonan nggih Bu nggih kuyonan. Shalawat ala Nabi Muhammad. Dados nek mantan suami anu niki randane randa cerai, tetep wajib ngasih nafkah kali putra-putra kandunge. Walaupun pun boten wonten ikatan tali nikah karo bojo wadon, kados niku. Dan napa malih randa ditinggal sedo tapi nikah malih niku nggone mlebet swarga yang ngantri kaya liyane. Soale nek ditinggal sedo kok nikah malih, berarti pertanggungjawaban istri melu karo bojo anyar. Paham nggih? Soale ngapunten, menawi teng pesantren-pesantren teng pondok, biasane menawi bunyai kok ditinggal sedo kalih romo yai, niku bunyai biasane mboten garwa malih. Gene ku kan ngugemi hadis riwayat At-Tirmidzi menika wau kepingin ngalap barokahe kali Mbah Yai dados sampe sedone pun tetep ditunggu. Mula kenapa sing iso mblodhos alias nyruntul swarga gene ku randa-randa sing ditinggal sedo mboten nikah malih khusus ngempani anak-anak yatimnya. Ibune karo kipasan batin ya Allah. Kepenak temen ya gone mlebu swarga. Wong liyane ngantri kok dheweke nyruntul. Ya Allah, muka-muka bojoku cepat mati. Aja. Golek duit jaman seniki susah. Pamane ngempani anak pirang-pirang. Apa mung randa tok mumpuni langgar duda si orang bojo maning. Tenang. Gusti Allah Maha Adil. Islam niku luar biasa, gene ngangkat harkat martabat setiap makhluknya. Keterangan malih tenggene Hilyatul Aulia. Bila ternyata mbiyen ketika Kanjeng Nabi melaksanakan haji wada, ternyata Kanjeng Nabi niku tindak tenggene para sahabat lan sederek. Ketika pamitan tenggene salah satu sahabat ingkang sepuh tukluk-tukluk pun kaki-kaki, tapi sahabat niki senajan sepuh sugih luar biasa. Ternyata Kanjeng Nabi tindak tenggene piyambake, piyambake kaget kerawan Kanjeng Nabi. Ya Rahman. Nyanyeng oranya na ya Allah. Kekasih panjenengan tindak maring kubuke kula ya Allah. Yang kecekanan Kanjeng Nabi dan orang nyangka banget kaya ya Allah. Duh Kanjeng Nabi yang harap nyampe na omong. Sepisan klon jaluk ngapura sing kadah. Soale klon niki kadah kaulan. Yang berhubung kianu. Wong sugih tapi nyong kepengin melu berjuang karo jenengan ya Rasulullah. Dadi bandane nyong arep tek titipna maring sampean. Soale tek rasa-rasane nyong jan maju dina maju tua kaya gini. Tengkule kenceng kempole manteng. Kaya gini pengajian arep mangkat berasida. Gara-gara ini mangkate keri. Anu nganggo katok angel banget tinggo. Jebule pisane kathok kangel tinggo. Nu kathokan bolongan siji nggo siki lur. Pantesan keserimpung, serimpung bae. Ya, mulane ki nyong arep titip bandane nyong karo sampean ya Rasulullah. Mulane muga-muga
Moga-moga bojo kura kerungu. Dalam? Loh, dibutuh meriki. Masa bojo nenyong gue tontonan, sorry, hello ya. Ini mbiana nganti maring bojone bunyai bekepok. Muslimat banjar banjur muka dan modele. Bojone kula nderekaken ngaos, tapi memang iki kan khusus ibu-ibu muslimat. Jangan kan ibu-ibu muslimat. Pengajian umum mawon mboten kersa mandap. Kenapa? Kan ora diundang. Sing diundang krunyong trok. Angger munggah maring panggungane bayarane paketane beda. Kuyonan punyai nun sewu. Pangapunten ingkang kathah. Kula tesi bingung tan, tesi kagok ngucape apa suamiku, apa garwoku, apa bojoku, apa kakunge kula. Bukan masalah sami, beda daerah niku benten pemahaman. Kula ngaji teng daerah Jogja, alus mereka. Kakunge diajak mboten, alus mereka. Kakunge rencang kakunge diajak napa mboten ngaten niku. Tapi menawi wingi kula teng Tegal, memang kula belajar. Teng Tegal niku mandan kaget kula. Memang bojone kula setiap pengawasan setelah ijab kabul alhamdulillah nderek. Lah memang menawi wangsul kaca jendela kula buka. Kangge nyuwun salim kali muslimat dan lain-lain. Lah ternyata memang jendelane kula buka, bojone kula ketinggal saking jendela. Ibu-ibu ngucap, "Oh kiye lanangane?" Ngucarku, kula ngucap bojone kula bewis kasar. Lagi, ukir lanangane, membuatin deneng kaya bebek. Tapi pangapunten ingkang kathah, niki tidak ada niatan untuk merendahkan bahasa. Soalnya menurut kita alus, kadang menurut Jawa Barat malah kasar. Kayak contoh, temriki dahar kan alus nggih. Tapi kan kagem tiang sanes. Taluran pun dahar napa dereng. Menawi teng Sunda dahar niku kasar. Dahar kuwi padha pek rembadog. Nyekek notol kuwi menurut bahasa Sunda. Jadi Indonesia ada 720 bahasa yang berbeda, wajib kita saling menghormati. Memang ngapunten bojone kula nderek-nderek ngaos. Tapi khusus namung kangge 40 jidintan mawon. Karena bojone kula alhamdulillah santri Tegal Rejo, santrinipun Mbah Khudori, samreka saweg hikmat wonten ing kene lungge Temanggung. Kalian punyai Nawawi wonten ing Temanggung mereka. Terus memang kawit sak derenge kepanggih kali kula piyambake saweg hikmat wonten ing kene Temanggung, terus mucal santri juga sehingga kula wingi sowan teng kene lungge, sowan teng Ahlul Bait Tegal Rejo. Kula pancirati ngrentes amargi Bunyai Nawawi ngendikan kados niki. Mumpuni nyong titip fitrah, meranyes nyong nganti tekan bun-bunan kene iki. Lah, dening malah Mas Fitro sing dititip nyong. Malah nyong rasane tanggung jawabe gedhe banget rasa-rasaku. Terus pundi Bunyai Fitrah iku santrine Mbah Khudori. Jenenge santri ya kudu nglanggeng nang ngaji. Dados ya pangapunten maning, liwat maning ping papat ya. Besi ngancam apa ora oleh. Nyong ge ceramah dibantai terus ket mau ya. Apa ora oleh? Nyong ge sing wingi ngono. Wis dipalak dibantah. Goyanan ge punyai ya Allah. Ceramah anti mrebes milik iki ya Allah. Salu ala Nabi Muhammad. Fitrah gue santri Tegal Rejo, santri Mbah Khudori. Jenenge santri ya kudung langgeng nang ngaji. Fitra wis matur karo aku bahwa 40 jidina kepingin ngancani ngaji karo sampean. Lah akhire kula nggih terus mikir, oh ya berarti niki satu kauningan sing harus bener-bener kula pahami. Dadi yo sampean ya
aja aleman. Ngesuk maning jenengan ngaji tak izina ceramah-ceramah nang jabah. Tapi bojone jenengan tetep kudu ngaji, apa maning kudu selapanan nang daerah Garjo kene. Sing akhire kula wingi malam-malam jemuah, sing akhire tekan omah malam jemuah nganti ora kober. Isine mandeng langit-langit kamar karo mikir arep ngomong apa. Akhire kula sing matur rumiyin panci, bojone kula malah nembe diseneni, ya mboten diseneni sih. Ditagih ngajine ayuh setelah ijab kabul nganti sewulan punjul niki dereng mangkat ngaos malih teng pondok, sehingga kula sing matur rumiyin karena bojone kula mboten mantun matur nggih. Anu ayang embet. Mereka jawab, iya dek. Selawas-selawas nembe wonten tiang sing ngundang kula dek niku ya bojone kula tok. Soale gurune kula, tiang sepuhe kula ngundange mum teng kula mum, berarti niku guru lan tiang sepuhe kula. Tapi nembe wonten iki dek. Ademe ngantekan usus. Ya ngendikane Mbah Nyai leres anu Mas, jenengan nggih kedah ngaos malih, kedah diasah malih. Memang jenenge peso nek mboten diasah nggih ora landep. Lah wis landep beket wingi bar malam pertama kok. Bojone nyang minter ngelawak jebule. Nggih Mas, wong ngendikane para yai kalipan sedaya guru-guru, nek kula jenengan kepingin damel kotaan nggih, kula sing tek ceramah, panjenengan sing damparan. Akhire nggih kepripun malih kula sakniki alhamdulillah diantar-antar ngaji kali bojone kula 40 dinten rumiyin niki setelah mulai pangkat ngaos malih, lan bojone kula nembe ngraosaken, oh jebule kowe ket mbiyen ket cilik ceramahe model uripe nang dalan kaya iki ya. Dadi musafir dina-dina turu yang nang mobil, turu karo jagong metu-metu dadi urang. Bojone kula nembe ngraosaken, dados sedinten kula ceramah ping 3. Lah dinten iki mon nggih 3. Saking mriki mangke tesi teng Kebumen, dalune teng Jogja teng Bantul. Tiap dinten seperti itu kecuali dinten Jumat. Sehingga bojone kula wingi ngucap nganti Brebes Mili nelangsa. Nyong buatin sedurunge ketemu sampean bojone kuwi iki buatin tok tapi. Mulane kula cita-cita mbiyen, kula paling seneng cita-citane adalah tidur. Kula niku jarang sangat turu, menawi tidur kula niku paling lama 3 jam. Niku paling lama tidur saya 3 jam. Rata-rata 2 jam niku monteng perjalanan. Dados sing akhire kula cita-citane ya Allah, sesuk pokoke nyonek wis mbojo nyong ngarep turu. Jebule barang wis bar mbojo orang mung turu tapi dituroni. Rasa dibahas izin yang bojone nyong kru ngapura. Salu ala Nabi Muhammad. Karena apa titik laleng lah. Oh iya, ya Allah, ya Rahman. Ula ni genyong macu dina, macu tua. Ki bandane nyong alap tek didip na karanjenengan ya Rasulullah. Napa jawab Kanjeng Nabi? Tapi Kanjeng Nabi sipate kaya mumpuni, anu gelem banget kowe. Mung diparingi banda be mawi kabehan. Tek tampane nganggo tangan loro marah karo sebojo-bojo kumbarang. Nek Kanjeng Nabi sipate kaya kita-kita, Bu. Tapi Kanjeng Nabi masyaallah bener-bener maksum bersih dari dosa kekasih Gusti Allah, yang ketika kita nek cerita Kanjeng Nabi mesti jatuh cinta kali Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi anggen mangsuli, "Loh, Mbah, nggih mboten ngaten niku carane. Walaupun niku kawulan nadaring jenengan, tetang letrin. Niku jenengan kagungan putra napa mboten? Kula nggih duwe anak ya Rasulullah. Awake anake neng siji-sijine til, pe wadon,
Lewingi wis rabi alhamdulillah li wong Temanggung kaya. Jadi jenenge bocah wadon ya digawa sing lanang. Ana sing tanggung jawab jadi bandane nyong arep pasrah kabeh karo sampean ya Rasulullah. Lah terus garwane jenengan teng pundi? Ora genah mung bojone nyong kadung lunga seneng banget ora bali-bali nang Sukabumi. Oh, dados jenengan Dudak. Iya, kula niki Dudak anak siji. Kawatil nang Temanggung kana dados kula pasrahaken nggih ngeten, Mbah. Walaupun istrine jenengan pun sedo, jenengan suami tetep wajib menafkahi istrinya. Lah wis mati nang Sukabumi kon sedekah nafkah. Pripun maksude ya Rasulullah? Dados walaupun tiang istri pun sedo wafat, suami tetap wajib menafkahi dengan cara setiap suami bersedekah di atas namakanlah untuk nama istrinya. Niku nafkah. Dados bayangkan Bu, niku hubungan suami istri, lha pamaning anak karo wong tua. Dadi walaupun tiang sepuhipun pun sedo, anak sing tesi sugeng sedekah atas nama tiang sepuhipun pun sedo, anu ketampa banget. Lagi niki keterangane tenggene iki Sotul Aulia mon jelas bahwa ternyata seorang suami tetap menafkahi seorang istri walaupun istrinya sudah wafat dengan cara kalau sedekah diatasnamakan untuk almarhumah istrinya. Niki kan atas nama kesetiaan. Karena rata-rata sing setia gue kan wong wadon setiane kuat, ditinggal bojo niku bisa kuat banget. Apa maning randat ditinggal sedo, masya Allah. Ora kuat beti kuat-kuat na. Gawa gas LPG rosa, menek wit kelapa bisa. Dan dari gendeng bocor pinter kesambelen bledek besi urip. Wong wadon. Tapi kan kadang-kadang wong lanang niku ditinggal bojo wadon. Jangankan nunggu patang bulan. Ngkuburane si teles bayang ngelirik bojone tanggane ku ngomong. Kibuteng. Mulane niki imbang antara Dudak karo randa sing ditinggal sedo, kabeh niku tesi ono kewajiban sing kudu dilampahi di atas nama kang ibadah dumateng Gusti. Maka Sayyidah Khadijah lanjut malikan niki nanti jam loro sore ya mung tak kontrok genah napen mantep. Ternyata Sayyidah Khadijah memang randa bukan sembarang randa. Karena randa sugih, randa berkualitas. Sampai-sampai ditinggal wafat suaminya sampai dua kali. Sayyidah Khadijah niku menghatamkan tiga kitab. Zabur, Injil, Taurat. Diapalakan nganti khotam bolak-balik. Sampai ternyata ada doa yang hari ini doanya sudah expired. Dan hanya dipun paringi ijabah teng Gusti Allah. Dumateng satu orang. Geniku doanya Sayyidah Khadijah. Selama menghatamkan Taurat, Zabur, Injil, ternyata Sayyidah Khadijah antuken donga, Allahumma zawijni bin nabiyikal karim. Ya Allah, tulung nikahaken kula kali seorang nabi. Boten namung nabi, tapi bin nabiyikal karim dengan seorang nabi yang mulia. Maka niku doa yang hari ini expired kadaluarsa. Wedonge ora kanggo maning kowe. Jenengan dong arep ketemu karo nabi, anu bojo karo nabi serap bisa. Mungkin jenabi nabi pungkasan. Dan ternyata Sayyidah Khadijah memang sangat istimewa. Sampai-sampai piyambake memang janda terhormat, janda paling sugih, kekayaannya sampai 2/3 tanah Arab. Tapi setelah dados garwane Kanjeng Nabi, akhirnya sedoyo bandane pasrahkan kali Kanjeng Nabi. Bahkan tenggene kitab Bushra fil Manaqib menika dipunjelasaken tenggene ajalipun Sayyidah Khadijah ngagem baju ingkang mung setunggal-tunggal tok niku diagem mawon dengan 83 tambalan. Salah satu tambalane Bu ngagem kulit kayu mawon paling amban niku. Dados memang wekdal lagi sedone niku namung ingkang kagungan sing diagem adalah baju ingkang 83 tambalan. Ternyata wektu niku Sayyidah Khadijah pun sakit rodok parah.
Kanjeng Nabi ngrencang teng sebelahe dan Sayyidah Khadijah dengan malu-malu ngucap, "Jenabi, kula nyuwun rito ning jenengan. Kula dadi bojone jenengan mesti kathah lepatipun. Mboten saged ngayani kanthi sae, mboten saged hormat kanthi sae. Saestu kula nyuwun ikhlase panjenengan." Napa jawabe Kanjeng Nabi? "Jauh di luar itu, sampean adalah tiang istri paling solihah sengalam jagat raya. Perganjenengan bandane entek dipasrahkan bengkulo. Ngisi ardawai kulo. Kulo seksi pilih jenengan omwedo sing solihah." Sayyidah Khadijah pun boten kuat gene ngendikan. Akhire Kanjeng Nabi penutus kalian Sayyidah Khadijah manggil ingkang putri, "Kini ku Sayyidah Fatimah, teng mriku Sayyidah Fatimah dititipi pesan kali Sayyidah Khadijah sang ibu, 'Nduk, kaya kayane dina iki ibu sarep kapundhut teng ngarsane Gusti Allah. Ibumu iki wis ora duwe bondo babar blas. Wis tak pasrah kanggo bapakmu, kanggo siar dawa. Sesuk nek ibu wis tak ngalam kubur, kok bapakmu mangkat dakwah. Nyebrang jembatan kok ora ana jembatane, wis ora ana kaya kayu maneh ingkang kangge nyebrang. Tulung kedhuken kuburane ibumu iki dadekno balunge ibumu iki kanggo jembatan nyebrang, kanggo bapakmu nyebrang dakwah. Lan nek dina iki ibu wis kapundhut tenanan, tulung jalukne karo bapakmu sorbane bapakmu. Aku kuatir sesuk nang akhirat aku mlebu neraka, dadi aku kepingin jasadku dibungkus ngagem sorbane bapakmu." Bayangkan yang Sayyidah Khadijah mon pun masrah ke bandane nggih siar dakwah, monte sih kuatos mbok teng akhirat mlebet neraka. Sampai-sampai akhire dongane Sayyidah Khadijah kepireng langsung teng Gusti Allah. Gusti Allah ngutus malaikat Jibril mbetokaken kain kafan saking swarga khusus kagem Sayyidah Khadijah. Sing akhire Sayyidah Khadijah adalah wanita salihah ingkang saestu sampun manggon wonten ing kene swarga. Pilih ternyata Sayyidah Khadijah adalah gambaran tiang istri ingkang bektine luar biasa kali sang suami, padahal asline saking keluarga sing sugih. Cobi nek nun sewune Sayyidah Khadijah sipate kados kula njenengan mesti bangga ke sugih, nanging ternyata dididik oleh seorang suami menjadi tiang istri ingkang begitu solihah. Mugi-mugi kula panjenengan pun derek kaparingan berkahipun. Dados tiang istri ingkang solihah, keluarga ingkang mawaddah warahmah sakinah, dipun paring dzuriyah ingkang sae, dzuriyah ingkang ahlul Quran, ahlul ibadah. Amin Allahumma. Amin. Nembe cerita kaya kene langsanu, pengantin anyar nembe wingi. Wis cerita kaya kene langsanyo. Anu, ngomong-ngomong jam pinten? Jaminan. Jam 10. Ki matane nyora picek ya, Bu ya. Takoni bener-bener kok ya ngapusi bocah. Ya Allah, jam 12 kurang 20 menit, guys. Kula wau minggah gasik sesuai kali panyunan kula matur nuwun sanget Pak Lurah. 2026 di sini lagi. Sudah pesan subhanallah, udah booking. Ya Allah, laris banget mumpuni Bu. Memang jujur niki adalah jadwal-jadwal sak derenge kula rapi. Niku memang niki jadwal pun sami masuk sampai 2027. 2027 tersisa paling nembe namung kali 6 bulan mawon lah mon boten nonton. Hampir ketutup sedanten 2027. Nggih, pripun malih begitu lah alhamdulillah. Resikone dadi wong ayu. Ini guyu kayak ngece banget yakin sumpah. Ini guyu-guyu body shaming sampean. Ngeten-ngeten Panci aslinya muslimat lan Pak Lurah niku ngersakaken pengajian iki teng bulan Syawal. Laras nggih Pak Lurah.
tapi memang boten kebagian Syawal, akhirnya mlebete bulan Dzulqa'dah malah disarengaken sareng kalian muslimat anak cabang. Memang saking muslimat pun yo alhamdulillah derek mangayu bagyo karena bak desanya juga sangat-sangat mendukung kegiatan muslimat alhamdulillah. Lan memang Syawal niku banyak jadwal yang saya pending dan saya cancel. Karena kalau wingi 12 hari resepsi nggen kula kalih kakunge kula niku pun kula pangkas Bu sakjatine. Menawi namung kali dinten ternyata memang undangan pribadi kula niku gangsal ewu tiyang. Mawon niku didamel 4 hari sing rawuh niku jebule mboten diundang pun rawuh. Pantesan wingi nyonggone barang gawe ora balik modal. Dan anu tek buka kan amplop cilik ronge 500. Hajat jangan diniatakan golet pati salah. Tapi ikromud doif untuk memuliakan tamu. Insya Allah malah jadi berkah bombong atine. Ngaten. Tapi nek kok tujuane golet pati, olah stres jenengan bareng-bareng gawe. Nggih, dados diniatakan kangge memuliakan tamu. Memang 12 hari nekum pun kula pangkas kura pingitan-pingitan barang gue. Janoran ana libur pengajian, libur ngaji ngesuki jap kobul kula modele. Ya Allah, sehingga kula niatakan ya Allah kula lungan-lungan niki calon pengantin. Harusnya pitung dinten lah kula nang omah, tapi memang kula niatakan kangge mulyake masyarakat ingkang sampun nimbali kula. 12 hari mawon kula ijab kobul kali resepsi niku sekitar 37 panggung kula gagalaken kabeh. Separo ada yang memaklumi dan separonya lagi tidak memaklumi. Soalnya sing mboten maklumi ngucap protes. Mumpuni nunggu sampean 3 tahun loh. Undange besuwe sebolak balik maring Cilacap puli tanggal kok malah di cancel. 3 tahun ge nunggu pancen tak jawab. Jenengan ngenteni kula 3 tahun lah nyong ngenteni jodohku 28 tahun jajal. Wis disauri maning. Kaya Bu Bendahara, apa ora oleh. Disauri mali niku. Iya nyong ngerti sampean payu rabine ya seneng mumpuni, tapi ngapurane. Ngabarine aja dadak. Wong gagalna kurang 20 nembe ngabari. Ngene golet gantine kuwi sing susah no bulan Syawal, walah maninga. Ki basa cilik asli Cilacap metu. Maninga kunyong Syawal arep bojo benyong ora ngerti ditembung nang calon mertuane nyong kon dadi mantune niku 6 bulan 6 bulan mawon lebar khibah teng ijab kabul iku mung 2 bulan niku dados lamaran terus metet tanggale niku namung 2 bulan ya ngabarine ya 2 bulan niku dadak protes warna-warna dadi ya intine kula tetep njaluk ngapunten mergo ya nek ora rapi kepimen maning Bu. Mas sing kene selawas-selawas dadi prawan tua. Lan alhamdulillah rezeki nambah tonton sing pirsa nggih Bu nggih. Ngucap kados niki jodoh ana sing cepet tonton sing lambat, cepat lambatnya niku kabeh ridone pangeran. Maka alhamdulillah hari ini leres niki pun jam 12 kirang 1/4 cekap nggih Pak Lurah. Ikhlas nggih, dereng, dereng cekap. Nanggap dewek. Inilah kami muslimat banjur muka dan tepuk tangan dulu dong buat ancap bulus pesantren luar biasa. Saya harap jerengan kondur sing tertib santai mawon nggih Bu nggih. Ampun koso-so, soalnya kata mbah-mbah kesepuan kata lare alit dan jaga barang bawaan Anda masing-masing. Sekedap ada informasi lagi dari panitia. Pengumuman-pengumuman dari akhirat. Barang siapa berangkat ngaji belum dipimpin doa gugupan Bali, maka suaminya nikah lagi. Darumin, darumin. Tertib rumin, khususnya sing tengah-tengah mereka nggih Bu nggih. Soale nun sewu tidak ada tukang copet, tapi kadang ada oknum-oknum dari luar muslimat yang ternyata sengaja menggunakan waktu untuk hal-hal yang tidak baik. Ngapunten ingkang kathah.
jaga barang penanda masing-masing. Mudah-mudahan dengan pengajian rutinan ancap bulus pesantren ingkang manggen wonten ing kene banjur mukaten dinten menika, kita semua ditetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, paringi sehat panjang yuswa, yuswa ingkang manfaat ingkang barokah, paringi duriyah solih-solihah. Panjur muka dan dijauhkan dari wabah musibah. Kebumen datus masyarakat ahli ibadah. Masyarakat tingkat ahlul jannah. Ungkasan yuswa sagat husnul khatimah. Amin Allahumma. Ampun kondur, ampun jengerumin. Monggo doa tipun iman kalian mau kiai. Kagem rosa takdim kulo santri kalian para masyaih. Wonten inggene tatah panjur muka dan. Matur manung sangat ibu nyai PAC muslimat Bulus pesantren, matur nuwun sangat Pak Lurah telah mendukung kegiatan kami Muslimat Ranting Banjur Mukadan. Matur nuwun sangat Rama Kerawuhipun kersa amberkahi puasan dinten menika. Sasampune doa, mugi-mugi panjang kondur dengan tidak ada halangan satu apa saged kepanggih mali wonten sanes majelis. Amin Allahumma. Usiku wa nafsi bitaqwallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.